Awakmu kudune bersyukur seneng lho, Kang. Bersyukur piye kok? Apa-apa nek ditambahi kudune matur nuwun iki kok malah nesu iki lho. Ditambahi lak dalane halus tambahi rada dawa, lak dalane blethok kok mburi ya bosok kuwi kok rumah sakit.
Wong nyambut gawe sosok penak, sosok rekoso. Alhamdulillah musim mudan ngene Pak Marwan kersa wayangan. Alhamdulillah. Jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula nggih wau duging griya jane alhamdulillah basan roh lunyune dalan lele. Piye? Mburi iki lho aku nguyuh lah kok telek lencung tok. Sopo iki aku sing ndek. Tapi mboten napa-napa. Nggih. Matur mbah nuwun kalian Bapak Marwan. Pak sapa? Pak. Sapa ngomong? Apal ora? Pak sapa? Bapak Marwan. Pak Marwan. Asli mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian ibu sapa, Pak? Tuti. Ibu Tuti Ernawati. Ernawati luar biasa matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Iya. Aja sak bakul tempe Mas. Nyapa? Tapi kesuksesane. Lah kok iso? Kesuksesane tempe tekan Malaysia. Lah iya tempene Bu Tuti lho kaya apa sampe iso nanggap percil karo niken. Apa kok sembrono tak. Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah piye to, Bos? Ora nggih ngoten to nggih, sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lah nggih ngoten to. Lah kowe omong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiang kalih ngoten nggih mawon. Ngono ati. Hajatane sunatan nggih. Lho sunat ya tokmu. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge lali aku. Aku ngene iki lho urung dikek mangan mesti luwe ngene lalian aku wis. Mula lek teko rada awal, iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca moko hidangane luar biasa Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng, lho. Lho kok komplit gonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok niku mangan. Yo kan sing dhewe gawe iki ngerti ngono lho, teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga, Mas Percil mangke lak pun matur minggah kapureh teng dalem ngoten ature wau. Terus ngopo ngrono? Nggih, pra yang jiko pelunasan senenganmu kok yang rembuk tekan gunung kuwi tapi wis lunas aku wis lunas sawulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki kok rumah sakit tapi kan syukur matur nuwun didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah amin lagi ngoten to Mak Cange dawuh leres kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa muga-muga ndang diparingi momongan amin Mas Pedro. Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar S.Com, Mbak Nanda S.M. Iya. Apa kuwi? Mbo. Awakmu senengane kudune ya dene masyarakat. Lah iya S.Com. S.Com karo si sarjana tekone Pak Dalang lho sarjana. S-com. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika S.M. Apa? Manajemen. Top. Nah, komunikasi karo manajemen dadi sitok iki kok sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbendina diitung duweke. Sebab manajemen. Sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lak Mak Cange wau napa? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodho. Lah niku lho jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodho men awet. Bener, bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih. Kowe apa kowe? Lho, nek aku kuwi ngandan-ngandani mantan utawa lar-lar mantan kuwi atuto barang sing ning pawon. Kok iso? Lho, barang dapur piranti dapur perabot kuwi kena nggo conto tulodo manten. Lambemu lah ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja ngono nika-nika lho karo senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi piro? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tulodo manten. Monggo Mas, menika monggo Mas. Sampun. Nggih. Amit sewu Pak Cahyo. Iya, Tem. Monggo tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta. Kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Gak kalaupun bisa, bisa disambung, bisa dilas. Kuwi bakale ora balik koyok samulone. Berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. Mosok, mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe. Karo sapa? Iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek kalau sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumahku gelas gelas mari ngopo neh lho ana neh sotil sotil dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah ha. Jadi sotil kerepa sodakoh aja nganti
Metil. Oh, cetidil. Utawa medit. Utawa medit utawa oh. Cetidil. Terus sotil. Sotil. Terus. Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Oh, jadi yo in yo out put ya, put open. Ada close. Pemasukan, ada pengeluaran. Wis jane pegawe Indomaret opo piye to iso open close wae. Awakmu ki tak kandhani sing rada intelek sithik. Iya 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 le iya le. Iya le iya le. Terus apa? Ana meneh wajan. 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 Wani ing janji nek esok mau wis ijab kabul wis janji sehidup semati janji suci sing diucapno ning ijab kabul wani ing janji kudune tanggung jawab kedepannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera wani ing janji kuwi wajan ya suwon-suwon le suwon-suwon ora mudeng nek awakmu lha rohno aku ki wong aku lak manten iki gampang lho bos pripun nek kula niku gelemo anyare ya gelemo lawase nah tegese piye kuwi ketoke iki kok wong wedok iki contone wong wedok wong lanang tak omongi manten lanang tak omongi sampean gelemo anyare ya gelemo lawase sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo katok kolor wong wedok kok panjang katok kolor rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kuwi duwe anak siji lho weteng wis glamber. Oh iya. Iya ora? Heeh bener. Duwe anak loro kuwi awake wis rada nuwun sewu kisut. Kisut kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelemo anyare ya gelemo lawase. Kados kula ngeten iki ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil bapak-bapak. Ngopeni wong carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo duwe abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden-sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genah wis sing kudu ngungu ngono lho, lho, lho. Titenane sing kudu ngungu. Titenane ngono kuwi contone kados kula ngeten iki. Carane piye ngopeni wong wedok kados jenengan nuwun sewu jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu Sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 juta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Loh, sedaya. Lah, iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. Lanang bosok iki tanggung jawab. Kalau bojone kudu jujur, apa anane gaji pira sak yuta, rong yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kotak terus. Mergo wong wedok iki daringan, ya to. Aduh, aduh. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke kabeh. Ngopeni ya kokeh kaya ngono iso. Ngeten lho, ngeten. Iku lak prinsip kula sadas niku. Piye, piye? Upamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 juta tak kene bojoku cukup 5 juta 500 500.000 500.000 bos kejem gue ora apa-apa lak ra ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan dana kenakalan piye to contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok lho tuku rokok njaluk ah ya kere kowe berarti wong lanang kudune ning ngarep le kepala rumah tangga ki wong lanang paribasan wong wedok njaluk apa-apa semayani sik. Lho. Iya no. Umpama semayani piye piye? Lah semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semoyo sik. Aja nggae kalung saiki. Lho. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono kuwi meneng. Berarti sesuke. Heeh, sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Contoh wong lanang maksudnya kok mbok dudoi tok kowe ya didudoi sesuk sing iki lho dik sing apik oh milih aja sing iki lak sing rodok gedhe iki disawang ya kepenak sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya ah. Selasa dadi tilik sik tilik sik wis dititeni ya nggih berarti sesuk enek rebo rebo jak mangan bakso engko lak wis wareg ngantuk jak mulih hubungane karo perhiasan ya engko enek hubungane berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis. Kemis malam Jumat. Moro. Moro. Sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek ingi turu njaba, Mas. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Nggih. Delok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agek iki lho nuwun sewu Pak Marwan kalau wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalam jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso. Ketoke le rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe sowi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kali bapak kula. Dulur. Kuwi dulur, tiang tebih jebule. Lah kok mbok omong kene-kene iku lho nek wong adoh. Urung mari bareng mbok
anu ae mbok potong Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki. Nggih, gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kalih ibu kula menika famili. Tiang tebi. Okay. Lah, iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubungne iki sesuk ben ditanggap neh. Hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab percil ngalor ngidul ngetutne Gus Miftah, Gus Adim, Idam. Gus Idam. Idam kok Adim. Ora mbolak wae. Leru lapiku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten sakniki. Mumpun niki. Masyaallah. Alhamdulillah. Tegese sampun tobat. Senani bojoku ndek iki. Dadi yo surat mangku. Walah wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa malih kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kok mimile ya. Wolu. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Kados niki nduke niki Umi Habibah. Ha, kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Umi nduk sinten? Dik Umi Habibah. Dik Umi, nuwun sae Umi kene. Mboten napa nggih? Mboten napa-napa bebas, bebas. Ditakleti tugas. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong wedok iso. Kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pi dalem sae pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, Pulung anu, napa niku Madiun? Pulung kok Madiun. Budi. Idul. Idul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih. Mas liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho. Nggih. Nggih. Pulung Ponorogo. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, sehat Pak. Sewu Mak Cangi. Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh api, Pak. Oh, gragas. Loh, kabeh seneng ya si tok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di mboten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngene iki. Hati-hati. Kaya pas men. Alah-alah, ancen iya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwa. Purwa itu tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok. Nerawang tok ketara daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Namanya, namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to, Pak? Heeh, kok wong lak wong wedok kok guyu ae, Bos. Yeah. Kuwi mesti stres. Sebab ropo. Eh, kowe kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Nah. Eh, lah kesuwen akhirnya pedot celone Pak Purnomo lah kaya ngene. Lah tak dundung asil oleh ngono kok kaya ngene. Niki pun mboten usah tangleti daringan pedot Pak Winong iki yo gak kena yo. Boros ya kuya. Lah sing iki lapik Pak. Nah iki lho. Namanya siapa, Dek? Kula Birgita. Tegas wonge. Bocah wedok lak suarane banter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Heyo, ya meneh tas teko. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang setruk rabi koyo ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena, ndak kena, ndak kena. Lagi kok iki kok. Aduh. Sing kono, sing kono. Iya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki. Halus, namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi, hobi, hobi? Hobi. Nggih. Menyanyi. Aduh. Senengane sing song. Lintune sing song. Aduh. Pemandu karaoke. Te kaya cah TK menyanyi. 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 Senengane menyanyi. Aduh. Kok sambu arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora. Dudu kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi ki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora nduwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le wis ora iso iki pedot iki. Ora cocok iki. Mboten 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 cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kali menika daran remenan apa, Bu? Nggih. Nggih. Ayo wis genah lah. Kumpliti. Kumpliti. Kula senengane sego pecel, Cak Pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Sumer-sumer kuwi rada senengane sego pecel sumer. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis mesti. Lah kok iso lho? Contoh iki kaya. Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong kuwi ora sate koki. Wis kok aku cukup. Wong lah koyok ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lah disentak. Amene ndi? Enggak obuke, boleh. Sok-sok ngono kuwi. Aku karo cak percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyok to? Mboten bocor niki, mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah bocor aja jane aku engko.
selanjutnya. Selanjutnya pokoknya sebentar pokoknya. Okay, okay, namanya siapa, Bu? Selanjutnya, monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Yang ini iki lho, dekengan pusat iki koyo religius. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki koyo ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Selamat malam juga. Ketoto loh Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Nona enggak pakai itu. Nona. Nona bibirnya. Bibirnya gini. Nona. Nona. Iya bagus. Nona Kunir. Iya. Nona kuwi wong wedok sing isine murung di bojo. Lah, Nona. Nona namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Cuci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis to, diterusne ngucap stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh. Renang. Gaya iya. Apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Gaya kata. Gaya kata. Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Iya, iya kayak gini lah. Iya, sama melumah-melumah itu. Iya, iya melumah. Terus kakinya jegel-jegel. Iya, iya wes toh, wes. Yeah. Rasa mbok teko ile wes gendeng tenan lagi. Sebelah. Ora masuk ya. Ya mbok termasuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Ha, medion iki sing jaga ya iki. Nggih, nggih. Suwun, Mbak. Ha, ya ngono ditoto sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing rata iki, Pak. Didum sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres menika. Kanjeng Sunan Kalimantan ya. Kok Kalimantan? Mboten nuwun. Mbok pinara, mbok pinara riyen. Sik kersane di anu, ditata riyen. Sebab remen kalian seniman menika. Dereng Gong, sing ajeng nggih dereng ketinggalan. Open. Dadi bentek. Dereng niku sing ajeng nggih. Nggih, lah nggih. Le, leres wis. Ya iki wong padha blangkonane karo kowe. Mbah, ya Allah wis ora. Nggih. Nggih lah nggih. Ayo. Nggih, Mbah. Nggih. Terus nuwun, Mbah. Kayak nyambung. Iya. Iki jane konsepe piye lho, Kang? Ya to, Kang. Kok nontron-nontron kaya ngene iki, Kang. Mboten napa-napa. Kula tak ngambil duwe sing mriko. Lah nika pun mboten sate tak. Sing pojok ora sate tekoki. Lah nyapa? Ora duwe hobi ketok iki pisan. Niki bocor kabeh iki. Nduk niken, sinten niki? Pancen. Kale karo niken mawon. Monggo. Kene Nduk, kene Nduk, kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Kita kok nang niken ora berarti. Om cakep apa paling Om plung. Mas aku. Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi nduk. Teko jam piro ki, Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, ya. Acara di sini. Kalau umpama tak kayak nembang ngeten anu gitu. Boleh, bebas. Kersane duet kali batang setunggal iki. Batang. batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeco mangke. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara Lintang Asmara Kangen Bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu aduh. Oh bener kan, keringetnya sak brontol. Ya sing ngopen ngono. Ya kan. Ya, karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Kan gen moto kan, moto kan. Ya iya kuwi. Nang kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lembut bengi. Iya. Niken iki perdu. Ora. Kae mergo tangen ini lho kae. Sing ndi? Halo, Jan. Nikah nih mesti ngono kuwi lho, aku dek turu lah kok dipliek-pliek ning ngene to, Bos. Ya krek to. Ngono kuwi males. Larep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kaya barongan kae lho. Le, mbok padakne aku barongan kedirian. Terus mari ngono dikei sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang lho. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan, bola-bola payo. Ngene iki sapa sing rapengin koyo ngene. Lah kowe tangane kok rumangsaku tapi ora apa-apa wong ki niki sami kulo kalih adik kula piyambak. Iya ning kudu kelingan lho garwane Cak Percil ya monitor ning streaming wis WA-ku. Anu kok Bos, WiFi ku mati ya. WiFi ku mati. Mau lagi bar tuku paketan kok nembang to. Apa? Lagu menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lah aku lho piye aku gak paham aku. Dia coba. Mengapa kau? Apa sayang? Stres.
meneng sik ben nembang sik. Lah diceluk lho Mas. Wong bagus. Oh alah. Ya coba. Wong bagus tresna mungkin nariyo tombo susah roning batinku. Lah iki lho Mas karepku. Jos to. Nggih, suwantene sae niki. Ya sel, anu kowe dem karo kowe, aja karo aku. Karo aku. Ya, ora apa-apa. Iki garingan sih ta? Nggih, garingan sih, dicek sih. Garingan kersane. Kowe anu karo Mas Alnem ya. Oh iya iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Ngulak ketoke munek-munek ngutahno ning kene pisan ya. Kowe nek tak cuwokot biatukmu lho kaya munek-munek aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tam. Adanya di pasna ya. Wong. Ya, iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nera-nera niki salindri iki ta. Ngomong. Ngomong oleh. Iki sing suarane kan salindri keplinti. Wes sesuk-sesuk rasan. Ya kan ya. Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip. Heeh. Arya Galeh iki. Ya. Ngomong. Ngomong oleh. MMA wis dibengi ya, Pak. Mosok nang tapi suaranya api kan, ini size tuh. Iya. Coba sih no. Aku wedi aku. Nggak. Ini sinden no atlet. Kita baikan. Oke sayang. Sayang dia semua. Nyalah dilok yo Mas. Ya. Senatian ngaru ngibanyu sekoro. Belum menjengmu tuh le. Tresnaku rapatnya. Oh kuncinya belum menjeng. Kuncinya belum menjeng Bang. Atas. Oh, no, ya? Nggak, iya dok, karena kalau ingin, ya langsung dong. Lah kok pengen ngomongin sampe anak ya? Jadi dipitek kan dok? Dipitek kan dok? Yang tresno rapi sakit, dipisah gue malah kaya dolanan, kok rumah saku ini. Nih, pesan kasih. Siang Bantoro Rati. Oh coba pateni. Iki koyo dolane cah cilik-cilik nuwun sewu lanjenan. Patos dolanane cah cilik-cilik, Nduk. Kuwi adik-adikmu tukokne dolanan iki cocok. Kaya plembungan kae. Kaya plembungan suarane ngene iki. Asik. Iso koyo ngono iki piye? Iso golek dhuwit kok. Waduh. Asem asem. Iya. Eh, ini kok tembangnya ini gini? Iya. Ya udah, karo. Karo wong loro, karo aku, karo. Iya. Iya. Lintang Asmoro, maka. Cacos. Yuk. Asik. Ayo Mas Gali. Tambah cinta.
kali ini. On paper pilu. Jombo la piye to kok? Warga masyarakat tumpen di lembean. Luar biasa. Nggih. Niki kangge mbuktekke bilih tilaranipun para leluhur nadyan mung gamelan murni ning atanipun saged nggih garap napa-napa. Leres. Saged diungkek ngiwat, diungkek nemu. Nuwun sewu, Pak. Napa nek? Menika wonten ibuke Nduk Niken Dugi. Alhamdulillah. Yo rawung orang tua saya. Nggih. Ora tega karo putrane. Mboten tega. Alhamdulillah. Masa iki jenenge Bu Wiwin ya iki ta? Sanes. Sanes menika namine bareng aspa menika sinden alah gelungane anyar. Oh iki Bu Kesi. Gelungane anyar sinden nyuy. Wow. Bintang tamu tekane kari dhewe. Nggih. Mas iki biasane ngoten. Nggih niki. Duk. Anake tenan, Pak. Putranipun to. Nggih. Ati kaya dhuwit. Lah ya ngono klambine padha irenge. Nah, ya. Matur nuwun, Mbak. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Nyuwun pangapunten iki wau radi telat. Nggih, ngapunten nggih niki wau ngampil Kang Putra. Nggih, mboten napa-napa. Pancen kula obral nek niken iki. Wejane iki wong wedok iki piye anak kok diobral itu Mas. Maksud iki ben sapa-sapa iki nimbali gelem nanggap ngono lho Mas. Bareng namanya siapa cantik? Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat pundi niki? Kedung Panji dipun tepangaken menawi kula ngagem busana ngaten niki biasane kula nyiliti Mas. Lah kok nyiliti? Lah nek anu wong wedok iki biasane ngarep kan nek ditambahi nyikesi. Heeh, bener. Nyibrigita. Nyiniken. Awakmu jenenge apa? Awakmu Litiana, Mas. Litiana. Nek panggilane Liti. Akhirnya kan yo nyiliti to, Mas. Oh, nggih. Ini nek biasa-biasa hari-hari ya beda wis. Nek hari-hari umpama anu modern. Jenengku anu modern. Ya, moderne sinten? Maria. Maria. Maria Tia Maria Tia Tak liro Maria jebul Maria Tia Maria Tia Total betul. Ah, jangan nganti wedhus mangan apa. Iki
iki to? Bener. Yo kuwi Mas Mariat. Mariat. Lah kuwi sing nyanyi iso kuwi. Nah, awakmu so, lagi lah lagune niken kaya ngene. Awakmu sing nyanyi piye? Mariati ha e ha e Mariati ha e ha e. Tak kira Maria jebul Mariati ha e ha e. Mariati ha e ha e. Duwe buntut ngarep. Lah kok nyebut aku. Eh sing bener ki mek niken iki to lho. Pilih Elis. Mangan kabel, ya toh. Mangan kabel, kabel dasu. Kabel pangan masak. Tukang son di sini. Adik, Jik. Adik Liti, pripun Mas? Menikah teng dalemipun bapa sinten? Bapa Marwan, Jik. Kalian Ibu Tuti. Menikah termasuk pahlawan negara. Sinten? Pak Marwan niko. Loh kok saged? Anggenipun anu. Anu suarane kok gedhe banget. Terah yo awakmu ki asline yo gedhe lho kok njaluk cilik. Iya apa-apa to. Kaya jaman biyen njaluk cilik yo diunjukke kaya Mbah Santirana kok. Ayo. Iki termasuk pahlawan negara. Kok bisa? Soale anu gawe tempe terus diolah didol ning gone Malaysia. Iki Upin Ipin kudu berterima kasih karo Pak Marwan, Mas. Berkat Pak Marwan Upin Ipin iso makan Upin Ipin lho. Kok iso tekan Malaysia. Oh iya Malaysia. Iki aja ngrembug kuwi ngrembug manten iki lho nduk niken wis ngomong sakinah mawaddah warahmah. Mbak Fernanda kalian Mas. Sapa? Aja dudai, aja dudai. Aja dudai, aja dudai. Mas anu. Tanggap ora anu. Lah iya. Mbak Fernanda kalian bojone Mbak Fernanda. Asmane Mas sapa? Lah iya. Asmane sinten? Asmane yo Mbak Fernanda sing wedok. Heeh, lanang sing kakung. Sing lanang niku garwane Mbak Fernanda. Lah iya jenenge sapa? Nyuk munyuk. Kuwi ngono anu mantune Pak Marwan. Iya. Ah, mantune Pak Marwan garmane Mbak Fernanda. Jenenge adalah Mas Mas Niko. Mariadi. Mariadi. Kaya manut dalang iki lho. Mas aku kok iso Mariadi kok ana tulisane lho. Mas sinten anu Pratama. Lah kuwi lho Mas Pratama tak omongi aku mau. Iya, iya. Mas Pratama Arhan iki kan bisa. Iya, iya. Bal-balan. Mbak Nanda kan Mas Pratama mugi-mugi iso nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh lan solehah. Amin. Muga-muga sok ana rejar-rejaning jaman Mas Nanda Mbak Nanda kan Mas Pratama. Mas Pratama iso nerusne. Nerusne apa? Nerusne tempene Bu Tuti. Iya. Kok tempene Bu Tuti iki lho? Maksudnya nerusne perusahaan. Perusahaan ya. Tempe iki lho. Ya sing komplit ngono. Lah iya. Berarti gitu. Iso go internasional. Ora mung Malaysia tok. Hmm. Kene ya dikirim. Endi? Baben. Nyalane kok ya. Kono wis akeh kono. Kono wis akeh. Kuwi aja sok anu lho, kuwi enek niken lho, iki bocah sik anu lho. Iya ya. Kuwi aja lak ngomong aja nek kono. Baben windi to, Mas? Ora ngerti to, Mas. Nyapa? Kula niki mboten sombong anu Mak Cangi. Pripun? Kula niki didapuk kalian Ibu Mentos niku keliling. Ibu Mensos. Mensos. Mensos kok Mentos. Ngo tekan nano-nano. Menteri sosial iki lho. Mensos. Lagi niku kula niki didapuk sebagai duta AID Indonesia. Luar biasa. Duta AID Indonesia. Dados kula niku keliling seluruh Indonesia. Pas hari ini bertepatan di Magetan, Mas. Alhamdulillah setelah saya survei tadi siang, Magetan bebas dari yang namanya prostitusi dan lokalisasi. Tepuk tangan untuk Magetan. Alhamdulillah. Mergo saat ini pun lewat online dados lokalisasi niku. Senenganmu kok jebles ngono kuwi nyapa? Terus senenganmu ijo to senenganmu. Aplikasi. Kok sekitar iki tak goleki, Mas. Eh, nembang sing apik. Ya nembang ya nembang. Mau nembang karo aku karo sapa? Selentem Lintang Asmara. Lah lah nek ngono kuwi pangananku to, Mas. Lah nek awakmu tak ki mulai sik cilik iki sing gedhene sapa? Awakmu. Sing ngomong sapa tak tabuhane. Lah. Ya mboke kok iso Lintang Asmara. Aku iki mung mendidik. Dhisik iki kan aku ya termasuk anu murite Bu Kesi to. Tiba no. Lu aku sering ngetutne anu dulur-dulur magang koro iki kan wis madang kara. Nyapa kok madang koro? Aja mbok pedot-pedot. Iya. Nembang ya, Mbak? Nembang Mak Cange. Nggih, nggih, nggih. Badhe ingkang klasik napa kreasi napa modern? Lah kula niku napa-napa saged kok. Apa ae mau? Klasik nggih saged. Nggih saged to. Lah kula niku gendhe-gendhe gedhe gambir sawit. Wah,
onang-onang. Slendro songo. Elo-elo kali bleber. Elo-elo. Serundeng gosong. Lolo. Lah iya lho terus ali kan elo-elo. Kula niku wong Jawa niki menurut kata-kata. Manut tulisan. Manut tulisan sing wis ditulis ning buku ta kitab. Lah iya. Tulisannya bi, elo elo, A L O, elo elo. Lagi gending gede kabeh, klasik kabeh. Kukur bawok ni kukur. Eh, ya saya menangan dua aja, coba urang. Lah, bimu lo, coba urang dia, coba urang. Cucur, siapa? Cucur, ada Bukesi piye ta jeneng. Lho kok nyalahke Bukesi? Lah sing nyatete kono kukur bawok. Cucur, tak tulis godi. Eh nyiliti. Pripun? Cucur bawuk. Nggih. Kuwi gending petalon sarunge wayang diwiwiti kuwi mesti muni. Wonten nggih. Ben cara klasik mbiyen. Lah iki kula anu salah catetan niku. Sampeyan napa mau? Kukur-kukur. Kukure iki cilik sing kukure gawedhi kula. Apane sing gedhe? Ya kuwi lho kukure. Nembang sing apik. Aja ngisini-sini. Kemarin ono nembang karo niken ne. Nggih, anu angsal nginjipi gamelan nggih. Monggo. Sampeyan disemur napa dinapa? Napa langsung semur apa digoreng? Ya goblok Mas. Maksud iki ora gamelan terus tak pangan. Maksudnya? Maksudnya aku tak jajal yogone ngono. Lah monggo lah pengen lejeh. Monggo sing sendirian. Apa kabeh jajali siji-siji? Iki ngerti apa ora maksud? Piye to? Iki mau Mak Cange wis ngomong wis ngendikan. Monggo. Ha, wis cuma enggak nih. Iya. Aku iki kon openi arek-arek. Malah alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih alhamdulillah mumpung tanggapan sepi diopeni. Ayo kok wene malah rugi lho kon. Nembang sing apik, slendro apa pelok? Anu pelok slendro. Apa iso nduk? Enggak kena ya nduk ya. Enggak kena. Pelok-pelok slendro slendro. Lah pelok-pelok nek slendro slendro. Slendro gak melok tapi slendro. Itu kenee slentem iki. Ya iki anggotane iki dhisik. Pelok slendro slentem. Saiki, saiki bubar. Nembang api, belok apa selindro? Lane duwe grup iki aja telu. Mesti akeh bubare. Lah iki telu ya wawu. Lah aku telu ya no. Deloknya sing dipecat to. Lambemu selindro apa belok? Nah ngene iki rodok serik nek kan weekend Mas. Lah nyapa? Lah aku kan yo Mas yo iki dhisik iki muridku. Ning aku nek perkara percintaan iki yo ora kalah. Lah gendakanku diroyok karo niki. Gendakan sapa? Sapa? Akbar iki lan dhisik karo aku to Mas. Dalang Akbar nganjuk. Nganjuk iki sapa sing ora ngerti Akbar? Akbar iki pacarmu. Alah riyen kula. Masalah. Sampai mboten anu kok bergaring lho kalau kali Akbar. Masalah. Lah, apa kurang uang Mama Sabar gantengnya kaya ngono? Iya. Lah kowe raimu tak sawang kaya super tetra lho kuwi. Niko pas anu mendem nika Mas. Masa Mas Akbar kolume sampean. Kolume rumah aku bocah kok sampe digodhok lek yo empuk. Are nembang apa? Nembang apa? Omong. Anu gamelan kan nggih. Iya iya. Enake ya kuwi. Enake ya iki. Jaluk. Malah jegok. Ya jegok sing nyapol. Jegok. Nembang apa? Malam Minggu Mas. Iya. Malam Minggu enak. Lagu anyar to? Anyar. Pelok apa selendro? Dok, kok nyapo ta, Mas? Padha duwene kok sok rumah aku kok. Padha duwe bok. Awakmu ketoke kok gumun. Piye? Piye? Asli ta? Asli ta wingi mari ta anu kok sontekne kok. Lah kok mlorot. Puskesmas. Pancen susu mlotrok kok, Nduk. Mau kepanasan Mas aku. Dipepe rong garing. Cih, kok padakne talone telung dina ngembes ae udan. Padane tempe ae. Ayo. Apa? Pelok apa Sandro? Ya wis kan sak manut Mas. Malam Minggu iki lho sinden pasrah. Ya ampun tenan wis suwi. Kowe iki apa nyanyi apa? Sing endah iki, Mas. Ya apa ya kancane dhewe to? Mas Masno, Mas Masno. Masno. No sapa to? Nonggek. Mas aku. Koso nonggek Mas aku. Sing ndi to? Lagu sing piye? Sing ngene Mas. Apa artinya? Oh alah alah kuwi. Kendange Mas ya. Ya. Tak tuk dut. Tak tung tung. Tak dung dung. Tak dung dung asolole. Tak dung dung tambah pedot. Tak dung dung asolole. Anu sanes nih. Wedi pulang. Sanes. Oh berarti muridnya Purnomo udah lagi. Kita ini ngapalin loh Mas. Ngapalin kita ini ya iku menghayati. Adi e Pak Sony. Karena Sony pedot gini kan anu yoyok pedot. Iya. Pedot dasmu ya. Ayo. Tuk tak deng tuk tuk tak tuk. Apa artinya malam minggu? Asik. Bagi orang yang malam senen. Benen dong.
lapar. Mau ke pesta malam Selasa. Akhirnya nongkrong malam Rebo. Lagi sirah iso diklokop lho. Wis dok wis nyanyi kan kowe kan. Ana ndase sinden kok nek diklotok. Kowe iki kebangeten. Ya ampun, lah kok sikat WC. Mbakmu. Bener nek kuwi sikat WC wong iki letonge. Aku iki lak yo isin. Isin nyapa? Karo Mas Akbar aku lak yo isin. Ngene iki lak yo terbuka identitasku. Lah apa pas karo awakmu kae matamu yo ngono kuwi. Ya kan anu kan pas turu to Mas Akbar. Jadi gak kroso. Kowe rasa nyanyi kowe sing nyanyi ngarepe kok sing niki sing terusne. Iya iya. Lagune apa, Ken? Hah? Lagunya apa? Malam Rebo. Lho, aja manut batang kae kok rumangsa aku. Lagu sing kepenak iki kan pamundutane warga masyarakat. Iki sinden malah kaya brimob to. Aja ngene. Piye? Ya, malah apik kowe. Lah, aku piye aku? Dan kaya tumor. Aduh. Dus. Lah. Nak ngono kuwi piye? Kaya apa kuwi? Yai Arjuna. Nggih, nggih, nggih. Ini kaya Bunto Dewa. Iya, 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 bener-bener. Seiling lho ya. Seneng. Seneng apa? Eh, lagi ini seiling apa lagi ini? Beda-beda ya. Yuk. Dek, redek, dek, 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 dek. Siap ke? Cek, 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 cek. Siap ke? Pasukan masuk dalam barisan. Loh. Basiran. Aduh. Aduh, aku dus. Kaya lupa di. Kok bener? Iki lho, Bah, iki lho, Bah. Aja biayaan ngono, Mas. Tak njaluk diceloke. Yo ngene iki nostalgia to, Mas. Ya. Dok, apa Dok? Lagu dia apa, Dok? Iya. Apa? Gelo. Gelo, iya, gelo. Iya. Apa so. Artinya malam? Ngarep kuwi sik, ngarep dhewe iki. Oh iya, oke. Okay. Yeah. Ayo ngomong malam. Delong. Hey! Asik. Engko lek kena tuk tuk ding tuk tuk ngono kowe mulai ya. Ya. Pak i sawai didol wae. Pak i sawai didol wae. Sik. Kata-katamu lho. Waduh. Bagi orang yang tidak mampu. Oh. Mau ke pesta tak beruang. Akhirnya asik. Yo. Oh.
kelenan ku gledem nikan aku batang. Hey! Sama Mayang Koro. Iki lho bakang aku, Cok. Diomongi kok ngeyel. Konsepe piye lho? Ya yo mbo lho, Kang. Ana nontran-nontran kok ngene. Ho ha. Hey, ho. Sandalku. Agi apa? Lah nek barongan. Wis, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Sandale dalang nggo barongan. Aku mung pas. Yo. La. Duh, yo. Anarkis barongane. Mosok gara-gara cedak aku. Ramah. Oh ya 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 ya. Ya ya Mas. Pas digedhukne prok. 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 Ngenteh iki kono sik. Sinden iso karo yoga iso kumpake koyo ngene. Kumpak Mas. Aja kalah karo sak percaya. Ndok ken. Oh. Sing las sing totalitas. Totalitas. Enake barengan niken iso kuwi kok. Iya ya. Muni kabeh. Yo. Kok. Malah kaya ula. Kaya ula toprak.
Sikil sing dhisik. Sikil sing ketengen iki lho dolan. 1 2 3. Pra! Yo. Pra! Jalan, jalan. Dipaske, dipaske. Iki kan kan jajal kan. Ngene tok. Dimakne sik disawang tenan lho. Iki kan wedoke iso lho delok aku pas. Yo oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Pra. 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 Iso lho. Iso lho. Dasku bare kok pro iki. Ayo. Wong api ya ngono kuwi. Mosok kowe ra muni belas ya ya sik tok iki lho. Iya wong asli wong jaranan kuwi. Biasa, komplit tenan cucuk Pak Marwan ini nanggap wayang sak bintang tamu nih. Wah iso prok tenan. Lo bener sakit kok. Eh? Bener sakit prok. Belajar sinau ngono. Monggo diprok riyen, Pak. Saya tak nyelani sih ya, Cak. Nggih, nggih monggo. Nah, kula tak niki enten nawala kalen jenengan ben rodok leren dilut. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit Magetan. Injih, injih. Untara nadi ngersakaken gending pepeling kalian lintang asmara. Kagem kaya kecepit lho. Ki Cahya Kuntadi monggo mampir nggih. Cak Percil Kodhok. Nggih, siap. Mbak Saipul, Pak Sun kalian Mbah Gunung. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking pandemen wayang kulit Mbah Gunung, Mbah Trimo Pratama, Mbah Guru Suprayitno Pingkuk lan ugi Pak Sun, Pak Saipul sugeng ngayahi pagelaran Mas Dalang mugi lancar gendingi manut kalih Mbah No Kulit Magetan. Nggih Pak Rondong, nggih. Saking Pak Sun, nggih. Nggih Pak Sun. Nggih niki tenan kok. Oh, ngoten to. Nggih, nggih. Rama. Nggih. Mas Sun Rondong. Dari Mas Arif Tanto, Glumer Madiun minta gending tayub Sragen. Aja dipliroki versi Karawitan Madangkara. Weh. Madangkara piye versine? Tambahi darbuka no, ayo. Wonten nggih? Anang apa penak ngene Cak saiki. Nggih, kula nyuwun mangke sing wonten darbuka. Nggih. Salam buat Pak Dalang Cahya Kuntadi, Ibu Sukesi. Nggih, sehat selalu panjang umur. Nggih. Salam dari Mas Arif Glumer. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur yulimbok kepareng kula dulure temanten badhe nyuwun atur lagu gubuk asmara mangke nggih ingkang badhe nyarirani Mas Wiratmoyo. Lagu menika konjuk dumateng sedaya para pamirsa sedaya ingkang kepareng tindak dhateng dalemipun Pak Marwan nggih. Wassalam saking Pak Mislan. Nggih. Ugi endi HP kowe mau? Saking Pak Haji Daryono Klecorejo Madiun. Oh mriki mawon niku. Waduh kono. Lah nggih tebe. Oh Pak Dar. Jare kene mawon. Pak Dar to. Dar. Dar sapa? Dar Gombes to. Dar buka. Dar buka.
Titip salam kagem Mas Muhammad Taslim. Nggih, sugeng ayahi wajib kuwi lho, pandhe fan dhewe iki. Mas Taslim iki terus. Nggih, nggih. Sani ngeten ta? Nggih. Niki kula nggih duwe bintang si Winong kalian si Birgita. Nggih. Saniki nggih. Nggih, saniki ning jenengan Purbawaseso arep cara Banyuwangen kena kraginan dangdut nggih boleh. Monggo lho. Sing putih niki, monggo. Yo. Disupati rumiyin mawi Arum Bali. Birgita Winong Ceria. Oke, berpacu dalam melodi. Kekan beli sing ado pes neang. Sing ado tiang beli. Sing melali-melali beli. Tuturi Cak Percil yen bab nembang niku pun apik mergo mahasiswa terus sarjana. Nggih. Ning yen bab teori-teori trik supaya bisa menarik untuk penonton kalayak rame kinten-kinten pripun mangan. Oh ngoten. Lah niki jenengan anu kula pun aman iki. Rata maju nduk, Dok. Rata maju ning. Ha iki rata maju, Dok. Ha hop. Kula anu ngambil silindro mawon. Nggih. Kersane sekeco mangke. Silindro ya, Mas. Mas. Lho sampeyan silih iki lho. Ora mas iki kon utuk kuwi lho Pak, tak becok ndas. Nembang sing kepenak jajal tak gawa ning Banyuwangi. Ya nduk ya. Nembang Banyuwangi jogetmu ya kudu iso. Banyuwangi iki enek joget niku wonten lak jaler menika sagahe sing apik, nak wedok menika bebek-bebekan utawa pitik-pitikan. Ngaten nggih? Nah iki lho ajari. Petetan yo kembang petetan so tanduring pucuk pertamanan tok dlang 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 tumpuk blagur tok dlang tok dlang blak tumpuk blagur petetan yo kembang petetan so tanduring pucuk pertamanan toklan toklan blatuk paham nong? Paham lho? Paham ya sampean iso iki iki anu joget apa iso? iso dangdut iso kuncine iki patokane ngono kuwi ya mikir dekat saya aku sing nyanyi wis ya sama saya joget ah hup rotok ndek rotok ndek hup ah madhepe rono ya ya petetan yo kembang petetan sontan dureng pocok pertamanan toklang iya cak, masuk ora kuwi? Masuk tapi kurang rotok nggih, ana kasih ragu-ragu kurang mlebu. Gila gila paling gila sing apik. Ketok dedeke sing iki sing apik. Lho lho eh lho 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 malah bungkuk. Lah lha kowe rono akhire brocol gene kunge kono rotok maju. Ah hop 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 rupane ucul. Iya. Rotok ndek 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 sitingas sitingas. Lah karo ngeden-ngeden piye lho. Ora mangsa kula tok lho kelaru kuwi. Petetan. Lho eh hop hop. Warah ana to. Lah iki sing kudu didandani. Ngene lho, Dok. Warah ana. Ora mekeh-mekeh ngene ora ngene. Piye to bocah iki? Delok. Lah nek latihan iki teko. Eh, delok. Petetan lho. Yo kembyang petetan. So tanduring pot
kaya ngene. Lah kok iso mekeh-mekeh ngene, Mas? Sikile tiru Mas Percis. Lah ya mulo takon ngajari jenengan to, Cak. Lah nggih, lah nggih. Hop. Petetan. Yo kembiang petetan. Pucuk pertama kita ini kena menen pak ini mas bisa, kita ini sekoknya pedot kita betul sakit nih gak kena betul sakit di dalam ini gak kena jalo dilas kita ini kayak pisan ya perotol anu kenal ini yuk guyu tau mas ini sama gila lagi ngece kancane bro ngece kancane modelnya kayaknya orang oleh no kancane nyambut gawe kok diece angel kuwi mi mangsamu padane penak ae angel masa koyo ngono kuwi lha kok enek kancane kelar iya guyu guyu ngece paling gak iki kudu dipelajari ora malah guyu guyu kaya iki mau tak sawangi iki ta napa tak sawangi sapa sing guyu kuwi nggih nggih ngece modele ngece jenenge dadi CCTV ne mawon ora lek ngece lho bos ngeten iki nyambut gawe belajar ayo petetan yo kembang gak kena iki ketok tas ngendok bebek sing nduk ora terus ngono delok to petetan lho petek koyo ngene pam ayo sing apik sitok aja ngece siji-siji wong kok ngece sing apik rada mendak rada mendak ayo kata sini iki iki rada ngene lho nah malah kok buntute mentok ngono ya ayo petetan iya kembang petetan sok tandure pucuk pertamanan lho maju lah kok mbok wale lah kok iso guyu to mas iki maju oh nek kancane lah kok iki guyu iki lho bas iki guyu wah ngece rasane gampang kok piye angel iki mangsamu lah kok malah kepingkel-pingkel kacane mundur ayo nyambut lha iki iki kudune iso iki wong Klaten gaweane iki joget topeng wajo rumangsaku topeng wajo ane bokonge bokonge hei hei ambo esek-esek keri wae aku goblok rada dekek, rada dek, rada dek. Nah, ngono. Sikile, sikile, sikile. Kambine gudi pun tuh. Sikile, sikile kok mekek. Sikile rapat, rapat. Wis ngono. Ya kok didelok lho ya. Aja nganti nek guyu lho. CCTV-ne. Aja nganti nek guyu, ayo. Petetan. Yo, kembang petetan. Pucuk pertamanan apa ya? Malah kaya unyil-unyil usro bosok malah ini gak kena didandani gue guyu tak? Lho guyu eh nomor loro utuh iki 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 ya cengi nomor siji guyu anak wong nyambut gawe wong guyu ora oleh lho mbak ngono kuwi mangsamu wong nyambut gawe ki ora oleh diguyu. Aja guyu. Menghargai kesenangan. Modele kok yo ngece. Lah iya. Lah kok malah ngece kancane. Ngene. Benar to, Pak? Ha lah iki foto pas ketok. Ya iki iki rada mundur, rada mundur. Masuk. Iya aja sembrono iki. Awakmu sebagai pelatih ning kene. Sikile rada megar. Ngono lho. Cabemu. Ayo petetan. Apa? Kaya sikile kok nyerimpet-nyerimpet lho, Bos. Oh, lah sik. Lah sikilmu kempel. Aja kempel. Iso sikile kempel. Ayo raja ora lah nyerimpet ayo. Petetan. Yo kembiang petetan. Pucuk pertamanan. Ayo. Kelaparan aku. Loh, Mas, lagi kok butuh iki.
Bututi, guyu teman. Ya sing nanggap ya bene kok. Bututi masa yo mbok. Jenengan terus ning guyune man Bututi. Pak Yoyo, Pak Yoyo. Pak Yoyo guyu mau guyu. Pak Yoyo gumujeng. Aku ki manajere tapi ngeleksi. Oh iso ngeleksi. Yoyo iki anu kok. Nembangen apa nih? Nembangen apa, Bos? Banyumangen. Yo, monggo gerajakan yo. Gerajakan betul. Yo. Gendut nih kan sisan, duk, yuk kita terakhir duk sampean bareng iso istirahat. Ayo. Petetan. Ya kan, ya kan. Yo kembang petetan. Lahir ning alas kumitir kok. Wah, sing nyeluk amas-amas. Kasihan. Ayo, gerajakan Banyuwangi. Trio wek-wek Madangkara Niken Salitri. Oke. Oh,
biasa Cak Percil. Kompak karo pengrawit. Tepuk tangan buat elak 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 profesional. Awakmu yo iso, awakmu yo iso. Iso. Kowe ngopo setruk opo piye? Ngobok, setruk opo piye? Kuwi ki angel kuwi. Ngabani pengrawit ta? Iya, Mas. Sirsiran ambigan yang gendeng asli. Ono kuwi carane. Iso. Iso di tenang. Yo. Sirsiran api gandangan. Mantep tenan. Pusaka lho, Pak. Sirsiran ambi gandangan. Pedhot tak dungdung asil lole. Kanyu wangi. Ora anu kok sirsiran. Banyu wangi padha. Delok antar rada cepet aja ngene-ngene. Lah kono sae lho, nono sae lho. Siap. Lho, sirsiran api gandangan. Lho, oh cepet gedeng ali. Ya nyuwangi ya. Ya. Ayo cepet. Oke. Ya oke. Tadi. Sirsiran api gandangan. Sirsiran ambi gandangan. Hei, kateke. Gedeng asli. Janyu wangi. Loh. Iso. Sepenting. Ya, pinter lho. Iso mendek, sebenernya mendek. Hei, pokoknya dikempet gini karo mendelik. Mendek. Oh, pokoknya mendelik mas ya. Dikempet. Mas. Kayo, anu. Pak Yoyo. Ngomong ngono lho. Pengen ora? Nggih. Dududen dhewe. Kok wani ora? Ora apa-apa to, aku pengen tak dudut dhewe aku to. Kowe enak lho. Yogane iso kompak kaya ngono. Lancang karo dalang aja kaya ngono, sing sopan. Sing sopan. Etika ngerti ora? Awakmu ki ning kene melu. Ora di pendirian. Sing mau kon jabot saiki kelas rono kok iso. Ya. Ora. Nanti ora iso awas. Yen sewu ni. Ini sakit to niki. Nanti ora iso tak susulne bapakmu. Ora apa-apa. Dungane lho, dungane. Jadi pangkate opo iso nyusulne kene bareng. Kono wis kebak kok iso. Awakmu ben semangat. Semangat ndasmu kuwi. Seneng nek kancane mati. Ora kok dungane nyusul ro. Dungane, dungane. Iya, iya. Sirsiran tambi gandangan. Sesuk aku ra melu yoga iki ya. Arep melu sapa perkara ngene ora padha karo kancane lho. Arep melu sapa ora lek nesu. Mung iki wis tukang kendangi min sak senti ya. Senti, men. Iya senti. Men kok sak senti. Sak senti. Luar biasa Kak Percil.